Hadisipun Kanjeng Nabi nerangaken man sapane wong akaba kang seneng sapa wong ayub sato ing yanto dilonggarake lahu kedue wong pirizkihi ing dalam rezekine wong wayun sa'alanten paring gesang sapa wong biasari ing dalam labete wong maksude ketentreman waliasil mongko nyambung sira rahimahu ing sedulurmu ing kancamu nyambung ing sedulur cerahmu. Hadisnya Kanjeng Nabi lan dipun riwayataken saking Salman bin Amr. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu utawi sedekah ngalal miskin ngatasi wong miskin iku sedekahun ganjaran sedekah siji wa ngalal dirahimi ngenehi maring sing duwe sambungan sedulur isnatani ganjaran loro sedekahun siji ganjaran sedekah wasilatun lan nomor loro ganjaran nyambung seduluran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, adik-adik santri sedaya ingkang kawula tresnani, monggo kita tansah ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya saged ngempal wonten ing punika panggenan. Shalawat salam monggo kita unjukaken dumateng ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita panjenengan sedaya mawantu-wantu ajeng-ajeng sapaantipun dumugi yaumul qiyamah Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, adik-adik sedaya ingkang kawula tresnani, alhamdulillahirabbil alamin wonten ing sapunika kita panjenengan sedaya sampun rampung anggenipun nglampahi siam niku nggih. Siam Ramadan sampun kita lampahi sarengan. Siam punika merupakan kewajiban ingkang gegayutan kalian Gusti Allah. Hablum minallah. Hubunganipun kalih ibadah wonten ngarsane Gusti Allah. Sak sampunipun kita panjenengan sedaya lampahi siam hablum minallah, lajeng diterasaken hablum minannas. Gegayutan utawi hubungan kalian sesama manusia kados ingkang sampun kita lampahi sangan. Antawisipun kita panjenengan sedaya punika nglampahi silaturahmi utawi nyambung sedulur. Nah niki sampun kita lampahi sarengan. Manfaatipun apa nek nyambung sedulur? Nika hadisipun Kanjeng Nabi nerangaken man sapane wong akaba kang seneng sapa wong ayub sato ing yanto dilonggarake lahu kedue wong pirizkihi ing dalam rezekine wong wayun sa'alanten paring gesang sapa wong biasari ing dalam labete wong maksude ketentreman waliasil mongko nyambung sira rahimahu ing sedulurmu ing kancamu nyambung ing sedulur cerahmu. Jadi setunggal hadisnya Kanjeng Nabi ngendikaken nek jenengan ki kepengin rezekine lancar, rezekine jembar,
terus uripe tentrem, uripe semeleh atine ora ngrangsan, mongko padha nyambung sedulur sira. Nah niki kita panjenengan sampun nglampahi kanthi silaturahmi ya, nalika halal bihalal, nalika dina-dina wingi nggih. Niki manfaate nganggo nyambung sedulur. Niki mboten kaya waro nggih. Walaupun halal bil halal niku adat ingkang wonten Indonesia, nah teng Islam mboten wonten nggih. Halal bil halal, tuntunan halal kan mboten wonten. Neng niku adat saking teng Indonesia. Ananging walaupun adat teng Indonesia mboten nyimpan kalih hadis Kanjeng Nabi. Hadis niki wau sapa sing pengen rezekine jembar, uripe tentrem penak, mongko padha nyambung silaturahmi yani. Nyambung seduluran sira. Dan nyambung sedulur iki nglancarke rezeki nentremke kesan. Nek awake dhewe sedulure akeh, mongko awake dhewe rezekine ya luwih gampang, luwih cepet entuke. Contone napa? Contohnya kesan kita tengah alam dunia itu nek pengen rezeki oke mesti serawungane yo akeh. Kados pabrik-pabrik ya. Pabrik perusahaan nopo kemawon niku kiambake gedhe promosi. Gedhe kene tawa nawak-nawake barange. Niku nggih sambung seduluran. Kiambake nek duwe kenalan akeh nek duwe sedulur akeh niku mangke sing blonjo sing nukoni produksine nggih kathah promosi no. Promosi niki fungsine nggih niku namung kagem golek sedulur, golek wong sing kenal. Sedulur niku minimal kenal. Jadi sedulur niku mboten namung sedulur kandung, mboten. Sedulur niku sedulur Islam niku termasuk sedulur. Awake dhewe teng mriki niki nggih kabeh sedulur nggih. Padha-padha le makhluk Gusti Allah, padha-padha le wong Islam. Sedulur nanggon agama Islam. Semanten ugi nek pabrik niku nganggo promosi nawak-nawake niku supaya do dikenal wong. Nek pun dikenal wong produksine niku payu. Semanten ugi kita nggih gampane awake dhewe dadi tukang utawa dadi bakul. Nek awake dhewe pengen laris, niku ora nggih tak golek seduluran nggih karo wong liya, sedulur nyambung sedulur, terus akhirnya laris, dodolane payu. Nek awake dhewe kok ora niat golek sedulur, ora nyambung sedulur, iki mangke nggih produksine utawi gamelane ora bakal payu. Timbal baliknya ngoten niku. Mila dalam rangka halal bihalal niku fungsine kagem nyambung sedulur. Nek gelem nyambung sedulur, mongko uripmu bakal tentrem, uripmu kepenak, semeleh atine, rezekimu bakal lancar. Nek niki kita kedah pangertos nggih. Tiyang niku nek entuk rezeki saka wong liya, niku jangan sekali-kali menolak. Soalnya nek menolak wae kula nyepani kok ditolak niku nandhake jenengan ora mbutuhke. Ora mbutuhke niku Gusti Allah mangke ngabulke kersane jenengan. Dadi akhire le golek rezeki kangelan. Nek awake dhewe nolak saka wong liya niku mangke rezekine awake dhewe niku ya kepatet. Kangelan. Soale napa? Awake dhewe wis nolak rezekine dhewe sing lantaran wong liya. Dadi pone kula nyupani jenengan utawa jenengan nyupani kula. Iku nek kula nolak niki sami kalih kula niku dinaiki rezeki Gusti Allah ning kula mboten purun. Akhire Gusti Allah berarti kae nek tak naiki rezeki kok ora gelem ya wis tak patok wae rezekine. Nah niku. Kila ngaten walaupun namung sekedhik namung apa kata niki nek kula nggih man diturut mengendikan niki wau niki berusaha jangan sampai sekali-kali nolak nek dinaiki
rezeki wong liya. Mboten wah rasa aku butuh, aku anu. Lah niku kadang-kadang ya ngoten niku. Nek kula nek ya kene tambahi luwih kok enak nek kula lan. Aja mikir iki nek aku ya. Dadi ngoten. Niku napa nggih? Sakle ucapane awake dhewe niku dadi donga. Nek cara para ulama ngendikake awake dhewe ngomong awake dhewe ngendikan niki dadi dongane awake dhewe. Sami ugi jenenge bocah. Jenenge bocah niku mangke dadi donga nggih. Jenenge bocah niku donga nek bocah iku jenenge elek. Bocahe mangke nggih watake elek nggih. Angon, soalé napa jenenge wis elek. Ha niku. Kula ngoten kanthi silaturahmi niki monggo kita panjenengan tingkataken nggih pasderekan. Lajeng wonten ing adate wonten Indonesia nggih. Nek pas bodho niku ra golek duit anyar nggih to. Umum nggih. Duit anyar joget duit anyar nek moro dinai. Niki gandeng kali hadise Kanjeng Nabi kan dipun riwayataken saking Salman bin Amr. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu utawi sedekah ngalal miskin ngatasi wong miskin iku sedekahun ganjaran sedekah siji. Jadi sedekah nek dateng tiang miskin sanes dateng sedulure pokoknya awake dhewe mlaku-mlaku nang dalan terus ngenai wong niku ganjarane nggih namung entuk ganjaran sedekah tok. Ganjaran siji ganjaran sedekah tok. Ning nek awake dhewe ngenai wa ngala dirahimi ngenai maring sing duwe sambungan sedulur isnatani ganjaran loro. Sedekahun siji ganjaran sedekah wasilatun lan nomor loro ganjaran nyambung seduluran. Jadi niki nek bodho awake dhewe biasa ngenai tamu, ngenai cah cilik niku nggo nyambung seduluran. Dan entuk ganjaran loro. Terus lampah-lampahe awake dhewe niki boten namung ngaya-wara. Senajan tau ora ngerti dasare, ora ngerti dalile ning awake dhewe niku nglampahi ibadah kanthi wonten dalile. Ugi manfaatipun silaturahmi menika kagem nyerahaken sedulur sing adoh. Awake dhewe niki nek mboten pas riyaya, mboten pas hari raya ngeten. Upami nggih mara gone wong liya. Niki mangke tak dinyono kae mara dene arep apa ya? Arep golek utangan apa ya? Niki. Karena malah dinyono ngoten. Ning benten nek awake dhewe niku nang marane pas hari raya niku ora bakal wonten wong nyono ngoten nggih. Karena itu sebagai bukti awake dhewe nyambung keseduluran. Jenengan mara tengen kula kok ra bodho, kula yo mikir iki ono apa ya iki bareng. Nek nek pas bodho kula nggih isi nyambung sedulur, pun maklum. Dadi niku mila adat ingkang sae menika niki senajan to awake dhewe ra ngerti dasare, ora ngerti dalile, ora ngerti tuntunane ning niki tiang Jawi awake dhewe niku saya sangat nglampahi. Nek wonten pengaosan niki saged dibriosaken dalile, saged diaturke. Masalah wonten sing percaya roh hadis niki monggo, wonten sing ra percaya nggih monggo. Kadang-kadang wong sing boten percaya niku mbok arep hadise diriwayatke sapa wae, hadise sapa niku kadang-kadang nggih mboten gelem nampa. Kula pun bola-bali andhange hadis sapa ning wong ora gelem nampa niku bola-bali. Karena apa? Mereka memang prinsipnya nggak mau tahu kalau tidak sama dengan hatinya. Nah, ini wonten wong sing patahe ngoten. Bila mengatakan agak kita panjenengan saya monggo le seduluran niki dipaketake antaranya awake dhewe. Ampun ngantos awake dhewe niki gampang percaya karo omongan sing ora ono. Kadang-kadang ya awake dhewe tetangga cerak.
niku kadang diceritakan macam-macam karo tanggane. Akhirnya sengit-sengitan padahal apa itu ora ngerti buktine. Gampangane wonten tiyang cerita kula kowe mau karo kae diomong ngene. Nah niku tengah tim makan rekitek nggih. Tengah ti awake dhewe rekitek diceritani. Padahal awake dhewe mesti mereka itu sing diceritakan itu durung mesti ngomong ngoten ya. Kadang wong sing cerita ngoten niku mung iri karo awake dhewe, sengit karo awake dhewe, akhire piye carane awake dhewe iki mungsuhan karo wong liya. Nah nek mboten ngati-ati niku awake dhewe gampil kenging masalah niki. Mila ngoten wong tetangga niku nek kurang raket niku kadang-kadang yo wonten pemikiran sing macam-macam. Mila ngoten nek seduluran nyambung silaturahmi niki diniati kanthi lillahi ta'ala. Ampun duwe tujuan lintu-lintu. Wong nyambung sedulur niki nek duwe tujuan sing aneh-aneh niku awake dhewe wis duluan ra bakal awet suwe. Contone awake dhewe dadi wong sing kekurangan apa. Terus awake dhewe nyambung sedulur karo wong sing rada mampu. Kok niate awake dhewe nyambung sedulur ki nek arep golek utangan ben gampang. Nah niki mangke akhire wong niki nganu. Le seduluran ra bakal awet suwe. Karena napa? Le seduluran ora diniati kanthi ikhlas. Benten nggih nek niat ikhlas ora duwe tujuan apapun. Ning nek awake dhewe seduluran kok meng tujuane sesuatu, ada tujuan yang diarah. Awake dhewe ngarah nek rupae awake dhewe ben gampang arep golek utangan, awake dhewe ben gampang ditulungi pemanian. Awake dhewe terah karo kono ben nek awake dhewe ngopo-ngopo ben ana sing nulungi pemanian. Niki mangke le seduluran ora bakalan apa ya? Karena napa tujuane le seduluran namung arep golek untunge dhewe. Padahal nek wong hubungan dengan masyarakat niku nek golek untunge dhewe, golek badine dhewe mesti mangke tetep bubar. Apapun yang dilakukan dengan mencari keuntungan itu mesti cepat bubar. Ora awet suwe. Kegiatan apapun niku nek ana sing hubungan mengriku kok ning golek penake dhewe, golek badine dhewe niku mangke tetep ora bakal bertahan lama. Mila niku monggo wonten mriki kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya itu seserawungan, itu sedulungan, jangan sampai ada niat sing macam-macam. Napa malih masalah administrasi. Administrasi niku apa meneh hubungan karo duit. Wah, riskan saya. Duit niku riskan banget. Geseh 1.000 2.000 niku mangke ro tanggane iso geseh. Padahal nek geseh 2.000 niku ta ono artine nek Bang gula we 5.000, es 5.000. Ning nek geseh nanggon masalah duit niku apapun kegiatan mesti gampang bubar. Nah niki contohnya pun kata kilometer teng mriki sing kula nyuwun nggih, kula mboten nuju sapa-sapa sing nyekel nggon duit, hati-hati jangan sampai dianu wong liya. Karena organisasi itu cepat bubar kalau keuangannya gesek. Mbuh kuwi gesek antar anggota, punapa dene gesek sesama pengurus niku. Kilometer kula niki namung ngaturke ben kegiatane berjalan sae les seduluran do iso rukun-rukun. Nah niki mila nek ana hubungane apa-apa niku bareng-bareng terus nek nggon masalah duit niku ngati-ati, sak ngati-ati nih. Karena gesek sithik wae kok dadi masalah. Nika ingkang kula suwun mugi-mugi wonten manfaatipun
Sanging kawula mbebile wonten kalupaten kawula matur kula nyuwun ageng pangapunten kula akhiri wa kula muatik wa mitore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.